Waktu sore bido meneh. Bido meneh. Terus sore bido meneh. Spageti. Lah ngombini, ngombini ya. Anu marem-marem ngombini. Apa? Nak nak esuk ya. Biasanya kan banyu poteh. Banyu poteh biasanya ya. Ya iki sing kira. Heeh. Jadi apa? Jus alpukat. Wah. Mano iki. Riko-riko yo nian. Podho. Podho. Oh. Ning kandhangi kuwi tak kei AC. Ngerimen kan? Asyik kuwi. Malah ngeriwekmu. Lah iya. Karo tak TV kayak salon, gendah stres. Iya iya iya. Manuk gendah stres. Nah. Iso kuwi tak setel ke Protal. Oh ngono. Awal sithik kuwi palapa. Sore wis beda meneh. Apa? Awar jahit. Manuk kuwi yo kudu hiburan, Rit. Oh, tapi manukmu jaluk ngono ya, Dan? Jaluk kok. Lah iya, tak setengah merotal gini so ngaji manuknya. Walah, kenerangan ini gini waduh ayam nak merotalan. Bismillah. Eh, saya mau berarti manukmu manggung ini. Nak manggung, tuku kerupuk, tuku kerupuk. Ayo, ayo, ayo. Bangga nanti manukmu. Wah, enggak berani berani. Enggak berani berani. Aku gak mau ngomong ngomong. Brojol itu gak berani. Rakyat-rakyat. Gak capek. Mati nih, ini pan, mana kue tak jadi video menakui ya, mana cekal polisi ya. Itu apa kue? Video porno ya. Tapi itu yang menakui porno kok. Tapi polisi so ngerti ya pan, tapi paling orang CCTV ya iyo. Oh ya, kan? Oh ya, pan, kayak tak kayak CCTV rumahku ya pan. Ayo, tapi kena rencana aku manukku sunatan mengko. Tak tanggup ke malah. Barang ini tak tanggup ke wayang. Telung dino telung. Awane meneh rodok awan sithik ngono. Kalau cinta yo begini karo palapa mau loro mau. Yo begini, begini cinta. Ya ora proton manuk ngobatmu. Sano pro manuk kuliah. Ya mangane ngopo kok sawang. Ane kapanak karo salam jaban apa? Buangko malah dong ngowo. Buangko lah yo. Yo kuwi tapi kuat. Kuat jamin kuat. Yo wes tak nak ngono rak. Manukku tak tak guni rono gendel lo sisa mas masuk nak wi masuk ayo nak tapi yura tapi yura panen ini kita tuku klambi ora iso mosok nggo klambi iki yo aku tapi kae wong ana klambi putih klambi hen hen tapi rada jetke dune 3 meter ini klambi opo iki kan koncone kok ngono kae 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 sambat tambah sambat ono tapi putih bojone ngono mantane gak sambat kan dikai solusi kok iki ayo kowe tahun baru cukup klambi kanggo opo. Oke, rame tahun baru nih anu ameh sodo iku ning Kalimantan. Wes ameh numpak pesawat wedi tiba. Ameh numpak kapal wedi kelelep. Wes wes. Kete numpak kereta Jawa kete. Iki malah ama. Wes kita kono nek sampe terus aku kono. Lah wong iki ngono terus kok.
Wong iki ame njaluk solusi karo dini. Ya nyari kes dino kok ngono terus nak ning mahku njaluk kopi. Ngoto nyerike ojo cukup sambet. Nyerike ngono kuwi. Kowe terasa ngono pan sama tep kanca te kudu saling membantu. Iki yo bingung menan. Mampu pakanan, ambune Raina, mampu pel, hewane pemutah. Lah iki mampu untuk kule. Kudu mampu le. Cukup malang. Tenang, cukup. Nek kasang ngono pan, kontone iki ya anak sang ngono. Apa meneh nak pas wayah turu. Turu ning kasur, keramik, katosen. Lah iki turu ning ratan kita brak bis kene anjen. Kita brak bis tenan. Yen kowe teh sakar kanca ki saling membantu, rasa dikono terus. Lah wong ngono terus kok anu mahku teh ngopi wis nak kerja awan njaluk teh. Mau terus tinggal di lo. Wes aku gulek nak kerjunan lah. Kerjunan apa we? Aku gelem. Lah gue gelem ora. Ki ono kerjaan. Hasil 5 juta. Tenan pura, tenan. Kerjunan apa? Ngeteng gece. Aku gak sanggup. Tontonnya ki jadi solusi tenan. Wes kan we malah kerja aku. Apa? Kerjaan yang bakit roti. Roti apa? Roti jempol. Tapi penak dewemu. Sas dewemu bar ning tengah lawang ora. Ngene-ngene. Sas iki memang buta. Mosok yo ono dewean ngarep lawang ngene-ngene tok. Yo. Iya yo. Penak. Lah ora dingeti wong akeh iki. Lah ana kuwi iki kerjane kuwi waktu. Tapi ini memang penane lumasi. 5 juta kok. Penak. Gue lah anak ini kini, kita untuk solusi podo, weh, tak mulai aku ngitung. Wah, lihat, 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 lihat.